Bismillahirrahmanirrahim. Saya punya hadis yang saya ingat-ingat betul. Ada orang melarat. Melarat itu ini sandal. Sandal ini padang pasir, padang pasir. Sandalnya kok karet? Wih, pol. Kok ban aja dari Indonesia. Soan kaji nanti. Ya Rasulullah, sekolah ini kan nopo. Ya gue sing syukur. Ini tak syukuri nopo. Kabeh wong di dunia kalau buatan. Kabeh wong ini buatan. Terus dari kaji nanti lapa ada. Gue di sandal, gak ada. Umpam mau ke ben radhi popo sah dalam tak pek. Ampun nabi mau ke panas. Nah, yo gue berarti jadi popo. Gue sekali syukur mergo di sandal. Gue bisa aja nabi siap. Ker ketemu sama dia. Alhamdulillah dua sandal. Ker ketemu lagi mereka. Alhamdulillah dua sandal. Jadi bisa itu apa dilatih syukur nabi gue kaya begitu. Saya kira orang gue ngelali nih mati. Lho kula ngani saiki kula kecelok kiye gedhe mung nek dhek bojo kula alhamdulillah dhek iso mangan rotan tangga alhamdulillah isih urip. Jisa suci. Anak kula niku mboten sombong niki kula cerita ta hadis. Anak kula niku njuk dhuwit kula kok di atas 200.000 niku mboten wani. Mesti nanti kalau bapak dari Jogja sak minta uang 200.000. Mergo njen tak didik sederhana. Anak kula tak didik sederhana. Kula ge nganti teng Jogja ge sering ngebis nganti sak niki. Kok tak didik uripku dhewean. Anak kula tuku terasi ge biasa. Nggih kan tadi. Aja geman anak itu dilatih misalnya enak ya dadi ning santrine akeh ngongkon gampang. Enak ya dadi kiai ning dadi didereng. Aja geman. Karena nikmat ini akan hilang dan semu. Latih nikmat ya ambek kebenaran. Misalnya kula mulang ya alhamdulillah iso nyariatno hukume apa ora perlu bangga ambek santri akeh. Kowe biasa mengkonversi nikmat ambek makhluk. Santri akeh yo makhluk, pengaruh yo makhluk. Makhluk la yunu angka minawahi napa? Saya agak ono gunane ngarepe pangeran. Sing ana gunane kita semua dipertemukan oleh hak yaitu muji-muji Allah Subhanahu. Nabi Ibrahim nganti dadi Khalilur Rahman kita critani. Iku ora perkara ibadah terus khusuk nemen ora. Sakaruan Nabi Ibrahim khusuk nate sujud. Pas sujud wek pangeran nangis. Nangis terus takoki pangeran, "Kenapa Ibrahim kamu nangis?" Innahu la yahzun. Kulo cek apal ta iki. Innahu la yahzununi alla arofil ardi ahadan ghairi ya'buduka. Kulo nangisi jenengan, Gusti. Jenengan lu zat sing begitu penting, tapi sing nyembah jenengan namung kulo. Mestine jenengan iku sentral, pusat dari perhatian semua makhluk. Tapi teng Palestina sing nyembah jenengan namung kulo, kulo niku nangis. Wong zat api aneh ngono kok sing merhatekno mung kulo. Sama saya mulang Quran, mulang tafsir, ilmu sebaik ini kok sing roh aku tok. Makanya tak sebar, tak ajarkan. Ya iku jenenge wong sing parek pengiran. Kabeh iku kompensasine namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Pangeran wis pangeran ku tau ditangisi Nabi Ibrahim jenengan pangeran kok dibarno ku sepundi mestine jenengan diperhatekno tapi sing merhatekno jenengan namung kula nuwang Nabi Ibrahim sakire dari pangeran yo ngene iki tak gaekno malaikat sing baturi ke sujud Nabi Dawud ki ngoten yo wis nak ngono ki tak baturi gunung tak baturi manuk kowe ora malah seneng sujud dhewean koyo gak apa-apa jadi kita ini egois mlane salat ku disunatno jamaah. Wong kene nak di bojo ayu kepengin nang ruwang ngakoni nak bojomu ayu. Kowe nak duwe mobil mewah wae kepengin nang ruwang ngakoni nak mobil mewah. Kowe nak di karir wae wong kon ngakoni nak di karir. Lho saiki pangeran ku zat paling penting. Mestinya kita juga ingin semua orang ngakui nak beliau apa dia itu pangeran. Mulane di salatno sunat jamaah ben bareng-bareng ngakoni zat sing dijaya. Mulane kabeh ilmu wajib diulangno. Mergo kita menyampaikan ke alam ini bahwa kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Menurut ilmu harus dimaklumatkan. Paham ya? Mulane wajib tabligh, wajib nyampe. Paham ya? Ini penting. Jadi riyen wong iki kudu saleh-saleh. Zaman akhir ora. Angger tambah saleh tambah goblok ora karuan. Saleh men ibadah ditakoni ben apa jenengan di ruang ngono. Ben aku mlebu swarga ning donya lara kabeh. Iku kadun nafsi to. Nek ning swarga ape apa? Kira-kira kelakuane wong ngene-ngene iki nek ning swarga. Cuma kepenang ngeloni widadari kuapok di bojo elek cerewet. Nak para nabi gak ngajak wong nyembah Allah, Allah iku al-haqqus shomad, Allah iku zat sing yuksadu ilaih, sing dadi tujuan kok ora disembah iku piye. Makanya mereka punya gerakan, ayo le moro ning Allah, fafirru ila wa ayo fafirru ila wa ayo moro pangeran, pangeran ku zat sing mbok butuhno. Ayo fafirru. Mereka juga bakas amali ditompo ora iku ora bakas. Saiki gak anggar soleh sithik tambah egois, soleh sithik tambah egois. Repot saya ini. Gak usah ngono, pokoknya sholat sing seneng. Anak-anak kita ajari tauhid. Faham ya, putu-putu kita ajari tauhid.
mergo ben ngerti nek zat paling penting ning dunya lan akhirat namung Allah Subhanahu wa taala. Disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang yang sukses menjadikan kalimah thayyibah menjadi kalimah yang selalu ada di anak turun. Ibrahim pe mati ku nangis ora perkara mati, Gusti. Kula niku badhe mati. Nangis. Lah kenapa opo ki nangis? Kula nu kuwatir sitok, tidak ada lagi yang kampanye tentang jenengan. Coba jenengan sekarang gini saja. Andai kan Anda pengagum Pak Soekarno, ngeluh enggak ketika orang enggak baca biografi Pak Karno? Enggak, jawab saja. Ngeluh kan karena kamu ingin semua orang tahu jasanya Pak Karno. Andai kan kamu cucunya para wali. Misalnya kowe alumni Krapyak, alumni Sarang, alumni Lirboyo. Ingin enggak semua santri, semua orang tahu biografi keunggulan kiaimu? Ingin kan? Dan kamu kecewa ketika misalnya notakok Bali Maksum itu sopo, Mbak Zubair itu sopo. Oke, kecewa enggak? Mbak Karim sopo. Kecewa enggak kalau ada orang tanya gitu? Kecewa kan? Orang sepopuler itu, semanfaat itu, kemudian masih ada orang tanya, dia itu siapa? Saiki kue seneng Allah. Kue kan munamuni seneng Allah. Kue bisa bayangin enggak? Misalnya, mantel enggak? Misalnya takok man, huwa Allah. Allah itu sopo. Makanya ciri utama agama itu fa'lam annahu la ilaha illa. Harus diketahui. Nak ning dunya ku la ilaha. Ibrahim mati ku nangis. Nabi Ibrahim. Mana takok i pangeran kan apa ki nangis. Gusti kula niku mati, sing kula tangisi wis tunggal. Nak mboten enten tiyang sing aja-aja teng jenengan. Nak mati kula ora masalah. Wis nangis. Rabbana wa fa'asihim rasulam min dunya su'alihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Gusti harus selalu ada orang yang kau utus. Orang yang selalu memaklumatkan bahwa engkau itu Allah. Engkau menurunkan hukum-hukummu. Engkau mengatur hidup ini dengan hukum-hukummu. Harus selalu ada orang-orang ini. Mergo Ibrahim ora kepengin Allah ora disebut ning bumi karena enggak ada rasul, enggak ada ulama. Ora ono ceritane Nabi kok mati, apa mati no. Kulo swarga napa neraka, Gusti? Iku kadun nafsi. Berarti mikir untung. Rugi. Kulo ora duwe cita-cita ngoten. Setelah aku mati paling ya rodok nangis Gusti sing ngaku muridku iso maca Jalalain ta ora apa mau gawa ngalor kidul. Gagak yo ora tak tangisi. Zaman akhir ngene ku yo sampe gagak tak tangisi. Wis biasa wae kowe mati wis mati wae biasa. Cuma nek dungano nangis nyap wong. Dungano malah keliru malah. Dari jatahku widadari tolong atas lah rugen roy 70 mau dungano ya Allah. Malah ngurangi jatahku. Ya jadi para nabi, para wali mau kepikiran ini sitok aja sampai agama ini gak berlangsung. Lalu sih dipikir keberlangsungan agama ini. Lalu Nabi Ibrahim diarani Bapak Tauhid. Mergo setiap beliau mendapat kebenaran, itu ora tau mikir awake dhewe. Ini ja'ilu kalin nasi imama. Qala wa min zuriyati. Jadi kamane anggere ana kebenaran pikirane iku ana sing nerusno ta ora anak putuku piye. Sehingga Nabi Ibrahim ketika wis paham tauhid, wis disibghah be Allah tauhid, beliau berstatus waja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dan kalimat ini kemudian dijadikan Ibrahim ning anak turune. Gampangane kita seneng Quran ya kudu doa anak turun. Seneng Allah ya doa anak turun. Seneng Rasulullah doa anak turun. Karena kita ndak ingin dunia ini tanpa nyebut Allah, nyebut Rasulullah. Faham ya? Iku ndak enak ngono tenan ya berarti fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Jadi kabeh sing mbok pikir iku kelangsungane aku. Wong soleh sama akhir ora tambah soleh tambah egois. Wiki us takoki wiki yo kepen mlebu swarga. Kuwe orientasi mlebu swarga. Iku yo apik tapi yo kacau cara makom-makom ilmu hakikat itu kacau masalah. Tapi yo apik maksudnya timbang wong dugem wong dangdutan yo apik iku. Tapi bandingane yo sing ambek iku coba wali-wali yo jauh napa? Jauh yo ora kelas. Yo dadi kabeh kepengin wong soleh-soleh iki apa? Tu di ukulaha kullahinim bi izni rob piha kepinginnya kita itu sepokoknya alam taura kifat taura bahwa gumatalang kalimatan toibatan kasajaratin toibatan asuha sabitu wafaruha disana pokoknya kalimat tauhid kudu nganti tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiha bahwa kalimat tauhid itu kalimat sing selalu memberi makanan, selalu memberi manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita. Tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiha. Sampai ketika kita kerja ya demi kalimat tauhid, kita nikmati hidup ya demi kalimat tauhid. Kita jabat ya demi langsungna kalimat tauhid. Kita sugih ya demi ngurip-ngurip kalimat tauhid. Kuwabeh semuanya demi kalimat tauhid. Nak kowe wis ngono iku kowe layak untuk status urip. Nak ra ngono atok matilah.
Saya itu mengalami Allah Dawud liyahlika man halaka ambayinati wa yahya man hayya ambayinah. Jadi Allah nak isduka wong sing roh tauhidku ben matilah. Sing pantas uripku wong sing roh tauhidku. Ayat itu liyahlika man halaka ambayinati wa yahya man hayya ambayinah. Jadi Allah saking duka. Apa gunanya itu urip roh pangeran? Tapi cuma mati saiki lho, kapan-kapan aja sesuai jadwalnya. Maksudnya ini ngene lho, kowe wani urip iku yo mergo bela-belani. Tau kejo terus mati saiki ya saking anak bojomu. Wong nak ra wali sekali mati yo terlantar keluargane. Zaman uripe terlantar apa meneh? Maksudnya iku sing sah urip iku wong sing Yahya am bayina sing hidupnya itu bersaksi kebenaran hak, kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Nang Allah dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi kemana nak diterjemah sing ra roh tauhid ben kono mati. Maksudnya ora kok terus mati nyata wis dianggap mati. Ya mulane Allah nak diduka ngendikan inna ma yastajibul ladzina sma'un wal mauta ya fazumu. Jadi kembangane sing roh ayat-ayatku ya wong urip-urip iki. Angger sing ra roh ya anggap wong mati ngono ae. Gayane urip tapi hakikate wa mati. Mulane wong sing ra nampa kebenaran itu dianggap napa? Mati. Dianggap picek budek mati sumum bukmun Om ya, jadi kami jadi mengenai jenengan ngaji ku sing seneng. Gue ngesah no uripem, mergo uripem sah ku sausi wayah ya, manhaya ambayina. Eleng eleng ya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa madada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi.